Wis bisa paripurna. Nek mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna, untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lah iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Tru. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan sakniki ndelik riyin. Kang Raka men sowan sinuwun Magoda, mengko iso ngukup putri Domas kali boyong Dewi Citrawati, sampeyan aja ngetok-ngetok mengundhak Kang Raka kagol atine. Lah iya aku tak ndelik ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Piye? Sampeyan duwe duit mboten? Kula nyilih sik. Mengke nek pun Kang Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku ki ora percaya karo cangkemmu. Mutar. Sapa-sapa kok disili, sapa-sapa disili terus. Kene rung rampung kedhuk kana, kandha rambut kedhuk kene.